kendo. Kang Rene aku kan bakal nulungi. Loka lelewa. Kue bete prasoto. Suto sigra mlumpatan jog saking wiyati tumempuh barising mungsuh singa katrat sang singsal prakusa setoso resi mayang koro kuwi apa narendra tranggulang jagat Prabu Sokro Sangkoro Sokro Sangkoro Ya Sokro Asmane putra pukulun Sang Hyang Bathara Guru Ingkeng Waruju Tegesi sing ragil Sangkoro Asmane pukulun Sang Hyang Jagat Noto Len Pinuju Triwikrama Sejuluk Sang Hyang Sangkara manungsa sing duwe penganggep pinutra Bathara Guru ora ana liya kejaba dosa muga kowe yen maneh dosa muga ayo bali bali ana ngungrungan druhun kowe kok ngerti karo aku kowe pangling karo aku ora mung pangling Urung tau tepung aku wis oh. Mayangkara kuwi jenengku saiki. Jenengku Pendhita. Nalika aku Maha Senopati Pancawati Raden Anoman. Rama Daya Dayapati Prabancana. Senggala, ya Bambang Senggala. Wah. Ora mudar-mudar ket biyen kowe. Ora bakal tekan ing pati yen kowe durung lebur papan tanpa dadi ayo bali ora sudi gelem bali lamun wis mboyong wangudya panjalmaning Bathari Sri Widawati kang saiki manuk mono nganggane Sembadra kinarya jalaran kudu aku nelukke ngamarta gelem bali apa ora nek aku ora gelem bali rajab arang kranjang datung Thank you.
Bareng weringut aku kelingan bedai ngalengko. Hihi. Aku gila Haruman. Gelem bali ora. Aku gemang bali. Ora bali tekan ngendi pelayumu. Tak tututi. Aduh mati aku wis. Tak bali aku Haruman. Aduh mati aku. Rikmo yitmane dosa muga bisa jebol ngumbaran karo murkane kang Renggit sak rikmo sidak dempul imbaning Gunung Kendhali Sodo pantek mesti sembojo bisa mijil tondo ratu sekti